Lur dalan apik lur. Pati Timur dalane los watu tok. Oh, delok nah. Oh. Oh. Piye ngene iki? Los haluse. Bibit lah. Ah. Jalan dari sapi ngene ya Allah. Inilah hari ini. Lur. Ulur Full. tak terus ngelisan. Waduh. Iya, iki koplak, iki koplak. Iki yang kena ngubur mayat lur kalau mang lur. Waduh, waduh. Penerangan ya los lur, genter. Oh, padangi ngene penerangane yo. Oh, Iki. Oh, los, penerangane los. Dalane ya los. Wes cukup ngono ae, jek akeh iki sing elek.